거의 저런 거 같아. 블렌디씨? Anak iwa ege splendid. Anak ikan yang barangnya splendid. Cuman harus digawe status orang aku ngene ngapute kan berapa minggu kemudian stoke videoku kan akeh kuwi po orang gue tau sih sekalian kuwi po air mancurnya kono kuwi po kaya nih aku yuk lawan kok keselarannya nek gitu ya Masa kecil kurang bahagia. Munggah. Kayak mau kayak seneng dulu kayak jajal lobo. Aku yura, orang turun lepas tuh. Oh iche, sok neng anu, sok neng kolam. Kolam di, birun. Kolam di mbak. Kolam. Kau orang. Kau kasih terakhir paket ya orang giving ni kan ya. Di kolam ni kena kan no kolam kena no kolam apa seng kai apa seng ikan kai kan kui ra toilet kok duwe. Kuwi kan air terjun. Air terjun ora ono kok. Ora ono lho piye. Nek cer munggah meneh ya. Kok saiki rene sik ono munggah iku.
nyemplung nih. Tak foto nih tengah banyu kan. Jadi foto itu yang. Lah kok pinter meneng gelar ning kene ra? Heeh, yo mbok yo. Oh, ra ning kene kan tertutup. Tertutup. Beh apik. Lah kan munggah ke lewat kono. Ya. Aku tak belas ora tau rene. Nis, nis. Kecean nis, tanganmu ngejlop nis. Tanganmu. Ora iso ya. Ora iso, ora iso. Ora iso. Tak kira iki ning pinggir kene ana. Yo iki nis. Hei. Masa? Ih. Ha kok. Aku rata tekan kene kok. Beh. Iso kan lewat iki? Iso. Iso basah kok. Ikan-ikan ini. Ikan mas. Ayo. Apik cuma iki kan ora nang pinggir dalan nis, angel adoh. Dadi nek ora sengene iki sing digole aku mah. Lambane apa gelem rene. Cina njero kono ta ya apik. Ora. Sumpah aku ora tau rene. Lewat kayak pinggiran tok kono kae. Nyemplung. Nemu air terjun. Kesakeh mau kalau mau. Kita gabung kayak gitu sih.